Tertib lalu lintas, ayo dipahami, ayo dibantu lan bisa hadiah hari-hari. Pulau kita kabeh dulur, ayo sing hati-hati supaya kecelakaan bisa dihindari. Sing dijaluk ojo sembrono, mula ojo dumeh dalane wis ayo ngakokno kencaraan jate kira-kira mula nek keprego akhire supaya gak ono nek kedadean mula nek nyetirae ojo ngebu ngebu kahayan. Sebab nek selip akhire korban mula nyawane ayo padha saiki kenjaraan pancen tambah rame, ayo padha njaga keslametane dhewe. Padha perhatekno tondo-tondo kiwa tengene, mula peraturan ojo dianjur kabeh wis diatur barek bapak petugas amre tertipe jane lalu sing awas ojo sampe tubrukan gawa kurban
sampe eling jamanku biyen sik sir-siran dijak pacarku sepeda montoran arek belajar sepeda silian gak duwe request gak ngerti peraturan tapi sepedae pacarku dhewe aku dikongkon nyetir kok yo gelem wae aksiku sombong koyok-koyok wis tau duwe bareng aku gocengan waduh dadak koyo wongso mula pacarku tak jak keliling liwat embong aspalan no jalan tamrin koyok-koyok aku wis gak arep iwasin biasa sepeda pancal saiki iso numpak mesin masih lampu abang tak terusno ae aku jak ngerti iku apa karepe diuber bapak polisi aku gak duwe gede sepeda tak enggokno dadak nyerempet gakul kula untunge dulur aku gak kecekel sepeda tak lereno kok tambah banter mesin nyendat-nyendat kaya wong keseper sepeda motor isane leren tak tobrokno pager sepeda motore nek terus mate tak starter dadak gak tak konang reparasi tiba engletek tukane ngomong dadak jare bengsine entek aduh mulane lek wong lanciang ya ngene iki ayo oper loro ayo kena trek-trek aduh pisan kas ki ono trek-trek munggah maneh ayo munggah ayo nah telalatit tuku klopo kok diparut tuku rokok nang kang sanut wong wis tuwa kok gak nyebut nek tolek rondo tambang gebuk tuku cengket cuma imo adang ketan digawe tetel sing nom maneh gak ngeluyuro wong sing tuwe gak tambah memel kang kaseman melaku ngidul ana rondo pekatane kang saidul bengi alasane nyilih dudul liwat guri dadak kecemplung sumur aku dhewe jamane sir-siran gak iso turu gak enak mangan padha seneng wis sumpah-sumpahan gak petuk sedina kok yo saulan atiku nek krasa kangen gak kepethuk gak iso marem tak parani tak rewangi dekem-dekem liwat pawon dadak ngideki PT Anggem kira-kira jam setengah telu ngenteni sak
sore arek gak metu mula bapakne tak anggap wis turu aku buka cendela gagak disrampang alun wapan kapokmu ya namung semanten hitungan kula sae lan boten borong Loh, napa? So. Wong apa ngomong dibarengi cek kacung ngono ta? Waduh. Dudun lek panjak kendang bangkit ngono. Tak tau ngundang wong bal-balan kok. Lah lek sing dhuwur kalah karo nisor ayo susah ta. Apane? Ya tak pertahanno, Dik. Tak tasih kendang karo sing dhuwur ate kalah sing dhuwur lho ya kebaciut. Waduh, iso ngoceh koyo jalak koci. Coba tak badele gak iso. Mbok izin kon ya. Iki coba ya. Pak Kerto tuku kertu. Nah, iya. Ayo. Lah isa tibake. Isa iki. Dorong si An coba ya. Iya nyenes luwe iki. Coba ya, Pak Kerto tuku kertu mudhun kretek Kertosono. Nah, ayo. Lah isa tibake arek iki isa tibake. Tambah cilik rek suaraku rek. Ya iki maneh le ayo. Glundung-glundung ketatap cagak. Ayo. Waduh, wanyane ya jenenge juara arek iki nyene. Tapake tapak liman nyene. Dari situ le ayo. Kecemplung blumbang kelagep-kelagep. Remek kon saiki. Ya. Wis menclek diterusno ae. Apa glangget-glangget iki? Wong kelagep-kelagep kok glangget-glangget. Wah ngene iki eling pacarku. Mintane yo arek iki ya dipecel ngene ya apa ya. Dadi bojoku gak ujar gak kaul. Cek gak metu-metu tak paku jidoke tak cendel ngene. Pas cek Titanus. Loh, halo. Aduh, halo. Mas, ngrungokno suarane tok wis merinding disco aku. Tak kandhani. Sakjane aku nyeluk emas sampean iku gak pantes iki. Apa? Oh. Apa? Sampeyan gak intelek blas ngono kok. Lho, pakaiane gak intelek apa-apa, sing penting lah Hatinya murni. Murni. Iya. Murni iki apa sih? Ya murni yo kadek campuran, kadek karak dadi murni. Padane kopi ae. Wah, aku rindu padamu. Terang ae. Cintaku sepanas matahari. Sesejuk embun di pagi hari. Cek koyo temen lho modele. Ngono ta. Alun sebuah simponi. Kata hati. Baile mau gak genah kuwi. Sampeyan iki kesurupan ta? Lho enggak kuwi lak ngetokno kata-kata mutiara ta karepku ngono lho. Ya ngono. Sing indah-indah tokno. Cek aku tambah cinta. Nek omong aku tok cek merangsang kon niku ngono lho. Merangsang disco ta? Aku kate nganakno pernyataan kepadamu. Ya wis ngomong tak rungokno. Rasa simpati saya murni tak dipengaruhi karena kau anaknya Bakul Bakwan. Loh. Anu, kok bakul bakwan sih? Bapakmu bakul apa? Aku. Bapakmu bakul apa? Sarung sembarang sego. Oh, iya bakul sembarang. Bakul sembarang. Cinta bukan karena lahiriah atau materi. Iya. Artinya bukan karena kecantikan dan segi kekayaan. Ananging. Lho kok anak? Apa? Tetapi keserasian jiwa dan kebaikan yang bisa dinilai menjadi ibu rumah tangga
yang akhirnya bisa membahagiakan kita berdua. Wow. Sampeyan kok wadane buta ae. Ya apa wis indah durung, mosok durung indah ae. Ya terus nota sawangan ki ayem ngono lho rek. Yo lah kon gak ono pernyataan blas kaya aku tok, tak kentekan bondo aku lek ngene. Lah situ-situ ngomong dadi cek ayem atiku. Ayo terus no sik. Kaitane ben lak ngene ya. Karena kita sering bertemu muka. Iya. Dari situlah sering terjadi tukar pikiran dan diskusi. Iya, pancen bener. Ada ya. Karena cinta bukanlah bibir yang memulainya, ya, tetapi matalah yang mencium cinta. Katanya awak dhewe ben lak berpandang-pandangan. Iya. Waitane aku lak berpandangan mata sampai mecicil. Wah, ngawur ae. Hingga timbul kecocokan. Tak terus nih ya, iku main. Tekak medot. Iya, ana kata-kata pedhot ta. Serta kerasian sampai kemudian disambung dengan pacaran. Keserasian ta? Iya, aku pating pecodot tak sesuwe. Aja bingung ta Mas menghadapi aku. Lah gak bingung wong drijiku kok remet ngene re. Iya kok. Adinda. Kadang-kadang cinta tidak bisa diakhiri dengan perkawinan. Ingat. Iya. Dan jodoh tidak mungkin orang yang dicintai, tetapi jodoh adalah di tangan Tuhan. Iya, kita berusaha tapi Tuhan yang menentukan. Nah, dandet lekat-lekit. Ini masih gak man sedino yang ngelimbruk ya rasanya ini. Ya luwe. Nah iya. Kadang-kadang cinta kalau tidak diakhiri dengan perkawinan akhirnya membawa salah satu pengorbanan. Membawa salah satu pengorbanan. Ini bener Mas. Lah petuk pisan kok pilu ngene ra pisan. Makanya berbahagialah orang yang hatinya sedang ditumbuhi oleh cinta. Tetapi sebaliknya, betapa pedihnya apabila cinta yang tak terlaksana akhirnya hancur lebur. Aku gemeter aku nek sir-siran iki. Bekas pusing terakhir ya. Iya. Ojo lali ya. Apa sih aku iki kurang Berikan senyuman manismu kepada semua orang, tetapi simpanlah cinta yang murni di dalam hatimu. Jadi dalam sing juweru ya. Loh, jangan khawatir. Temen takon iku. Cintaku hanyalah untukmu. Wadah untukmu temen ta. Temen, sumpah demi Lah Allah. winginane sampe ketata becak ngelirik sapa kon? Oh, iku lak ndelok. Iku lho Mas model rock lho. Oh. Wis aja kuwatir perkara rok meneh tak rokno asem ya. Lho ya apa sih? Dek Tini. Memang bila di hati manusia timbul cinta, maka dia akan mendatangkan dua perkara yaitu bahagia atau sengsara. Kok iso? Seorang perampok Sampe kaget aku. Seorang perampok akan minta harta atau nyawa, tetapi seorang wanita akan minta kedua-duanya. Lho lek perlu korban teh, lho ya. Lah aku minta apa? Yo njaluk apa njaluk tikar gledekan ya tak tukokno ya. Ya jok ngono sih. Nah iya. Cincin pengikat. Wah, cincin pengikat. Iya sih. Wis cincin gak ono iki. Nah sing ono. Akik ya apa akik? Nemene Mas sampean iki. Cinta murni, Dik, jangan dijual eceran. Itu sangat berharga, bukan semata-mata mencari uang. Tidak ada seseorang yang bisa memiliki terkecuali orang yang disayangi. Engkau lah Arjunaku. Engkau adalah kok bukok. Aja ngono ta. Kok iso blakrak tetek sawah-sawah. Iku engkoku kok iki. Dulur saking dulu gak kerawatan ya aku. Dulur apa iku? Oh, lek ngekeki dhuwit aku, oh jreng. Iku dikai tok. Ya kon bengok-bengok iki apa? Dikai tok. Tak lemu. Dikai tok, kok ecelem. Wis saiki mulya, Dik. Ya apa sih aku kok diusir iki? Lho, wis puas rasane atiku. Wis temen ta? Kondo bapak. Mari kangen. Wis ketok-tok wis mari aku. Mari apa? Wis mari kangen. Eh. Kondo karo bapak. Heeh. Nek engko aku rono to meneh, waran ana wong gedhe rene, Pak. Wong gede. Ya. Sapa? Ya, Sampean. ya aku. Nah, iki apa sampean sakmono kok ngomong gede lho. Ya mlegune sampean. Aku ndelok irungmu dadak terus sereten ae. Ajane nangis salah sampean nguwasno sing enggak. Ya mlebune kok wara wong gedhe mlebune aku tak mekungkung ya. Ngono ta? Wis kono. Ya wis nek aku tak matur Romo. Ya. Romo bong ya. Nantinya ya Mas.
Ya, Bapak. Bye-bye. Apa sih rek bye-bye ku? Ya ngene wong gak sekolah iki, ono bye-bye umur bye-bye, mbok cocok mbok enggak. Hut, dilungkas adikne melok ae. Mbelenek arek sithik. Dipeng lho sik cilik kok ngentil yune ae. Kon kok mrini saya si peng. Tiriwanti, tak kala, lewa dikawa mati. Rek iki gadakno. Setakne asale biyen iku ya apa sih? Jenengmu kok Cipeng. Mbah, bae biyen dicocok nang ndawek. Pala aku iki bae tak kala. Apa awakmu? Pala aku lagi gapan tak kala. Takne kon kok nglutus ae. Aku lak dadi pengawal pribadi tak kala. Ngawal sapa kon? Lami kok gak diganggu oleh pemuda lain. Tak ngono tak kala. Wis, guyu arek iki rek. Lah karepmu ya apa? Aku lak irak-irak tenang tak. Wah, yo ngomonganmu peng. Iya tak. Temen ta kon iki? Awak iki ditandani kok gak percaya. Kok percaya? Tambah kanu ajine aku rek. Tambah diarek-arek iki. Alah, penolak mari kepetok ning kok iklan. Iya. Sik tas mule yumu. Bayem rene, petang puluhane. Apa terus sih? Ayem apine, keturutan. Wah, rek iki tetep bengenge ae. Tapi ojo lali tak kala, ndarek masalah iki. Tumangsamu aku sopir kol kadek makelar bareng. Ayo, kok nek kowe kok suka napa aku? Gampang, kok tak tukokno kacang. Alah, tak Ceketer ya apa sih kon iki? Ngene lho, Peng. Nek kon dadi IP-ku besok tak sunggi suwene 7 dina 7 bengi. tak rusak badan hamba. Wah. Apa badan hamba iku? Wis Peng, mulya Peng. Alam dhisik tak kala, bare peno pintarne, dong tak. Masih gak pinter ya iso ngono lek titik-titik. Ayo, ngedong tinuku ndarek aku tak. Loh, ayo le. Wis panas atiku dadakno. Ayo. Lah Juli. Awas kan ya. Rete-rete anake bacol. Rete-rete peng anake goyo. Rete-rete anake nyambe. Rete-rete peng saiki wis gak mana. Petek wore ngandhap mek siji. Petek wore peng ngendhap mek loro.
Dadak saiki pen pitike kok arang-arang jo. Mulai Ben, mulai. Boleh. Aku marah ya. Saya mulai kok digoleki bapakmu kon. Wis nuruti Cipeng Soro iki. Kae cilik-cilik ala pinter ngitung ya rek. Jane arek iki cerdas, cuma suarane lho kemeng. Kamu nggo tak jak ngono yo dipotong bayarane. Loh. Arek iki lak balik ae. Mulane nek kena kata-kataku kon mesti mbaleni aku kono. Kang gambarane sampean. Golek adikku marene ta, gak kepetuk. Sopo? Cipeng lho, wis ngetut ae mangkel aku. Pak bersir-siran sampean aku. Paling alasan belakang alasan belaka bagimu. Paling kon baleni aku. Enggak temen kok. Nah, Cipeng tak sono kene kidung-kidungan bare aku. Lho ya. Ero ae arek iku pokoke aku metu lungon. Buntut ae. Oh, jare ngomong pengawal pribadi kok. Lah iya ngono iku. Tapi sing dirairakno. Iya jane sing dirairakno aku. Karuan gak kondo bapak ngono. Kondoan arek iku. Wis nek ngono ndang wis ya. Lho kondoan wis. Lha lha ya apa gak ngono? Wah, dekmu pinter ngidung, Tin. Masa sih? Ngajak dol tinuku. Lah iya. Pak gekno parian yo iso ae ngono. Sopo sing muri? Dek enak. Iya. Yo nang ngene omahe ku meneng ku kamar dikunci. Oh, lek ngono arekku tutisane Pak Durasim, Mbak. Ya gua kadang-kadang yo mangkel, kadang-kadang yo seneng lho arek iku. Ojo sakno, iku kena hiburan. Arekku ngono-ono ae, ngono-ono ae. Wis suwe. Mene-mene kena golek dhuwit arekku. Ya Iya. ngono sih. Ya sampean ae sing sabar mene dadi pene. Loh, lah aku gak keluar sabar. Bab makelar lek gak disabari. Nek sampe ana apa-apa, wah susah. Iso Kelar sih. lho dek emang ngomong, aku makelari cak jare ngono. Kurang ajar arek iku. Sangkane bemu ta ya apa? Pokoke jange lek panjenengan wis dadi adikmu tak panggung. Tak panggung. Sangkane layangan ta? Lho gak ngono tak enak-enak mangane tak aji-aji sakno arek koyo ngono ya. Wis mulih. Tibane ndi arek emang? Mulih. Liwat ndi? Wis lihat kene. Ngono iki Lihat. ya aku seneni bapak. Wis mulih. Das, meneh lek gak mben rono lek gak iki kok tapi aku. Gawe wis kadung mapan. Wis tak tumpleken blek gak kaya supir. Ngene iki pada umume jarene arek-arek nek ngarani supir iku nek mari ngaso mesti mampir. Tapi ya nyata temen ya no mampirku gak gelem marung reme-reme. Paling rumah makan. Depot. Kadang-kadang iku ya warung rengkek. Iku saking keplebete. Wong tapi awak dheweke wong sopir. Lunga sak lungae.
pakaiane necis. Apa maneh nek ana undangan pesta. Wah. Dah. Umpane wis sedan. Pikep. Aku nyumbungi Munawar kok temen. Aku wis gak lega gak lila. Biyen semboyan ambek aku. Akhire aduh nasib, mongko nasib iki jek kuntet. Elak nasib anak iwak dermo iku. Maksude ngono enak-enakan uripe, tapi nyatane dhek iku tak delok. Pirang-pirang dine katoke jek katok Mekau. Ceklane pecut. Iku lho dadi apa makeler ya, apa to blantik are. Rik. Ar, Waduh dipertemuk tok. Oh. Ini gaya apa rek? sopir. Sopir. Oh sopir ya syukur kon nyambut gawe nyopir. Tapi nyekel masyaallah kan iki. Apa? Ndolek hubungan sing erat ngono rek. Waduh, hubungan erat. Kok tapi ikep ngono ya apa kon iku? Lho. Oplet BOT tahun 21. Nek di starter gak muni ngeng muni ebrek. Iku lah kanggo ceperan nok kampung sih, Pak. Ceperan apa Wingi wingi? aku tugas luar delok. Ya apa? Auto engkel. Waduh. Paling gandeng 4 6 gandeng 28. Umumnya supir prauto itu mestine umume lho. Nang luar kota ya. Iya. Sobone nang warung-warung Semarang. mesti nang arek wedok-wedok ya. Jah. Tapi ya apa lho, celonane dengkulmu tisikin rek Mas. Lah kan niku Lho, katokmu iki sakno suwek ta iki? kon tak kandhani. Iki sakno suwek ta iki? Ya kenapa? Memet. Mas aku kon rasane ya krungu. Waduh, kon iki jare ngilokno aku. Deloken cikarmu. Lho, lak wek-wekku dhewe. Aduh. Juragan pring meneh iki dijaluki tulung. Kirim nek gak salah 1.600.000 wae. Pring tok ya. Pring 1.600.000. Gendandane kapal sing lapuk-lapuk. Ana kapal kok bahane teko pring ya. Lho, dimasak. Ya, Kon iki tak kandhani masalah. Kon niku sopir cikar iki Mas golek kenalan ngono angel. Delok. Sapiku sing sisih kulane dinjang pira? Wah, men, jelek keping. Ya ngomong, lho lah ya aku ya gak ndudono donyaku temenan. Iki lho sing cilik lho sakmono. Dinjang 1 juta kurang 100 wis. Waduh, wong sapi ngrik-ngrikin padha mek sing duwe ngene. Lho, Lah tak rindike ketok kabeh ngono jare wah, 1,5 juta. ketokmu kuru. Ya kuru sapi. Sing kuru iku wayang-wayangane iku. Waduh, sapari tematno tak tamatno ri kok niki. Kok niku mono salah ada mbek aku tingkate sopir prauto ya. Iya. Ambek sopir cikar. Coba tak delok. Nek aku kadung nyopir ya. Iya. Mangkruk nyekel setir. Iya. Metu arek wedok ayu-ayu. Kon ditumon, kon nek nyetir ni sore gerobak. Coba upamane iku terus Iku ya rodane takoni. kamu asih Iya. pedot. Iya. Apane kon gak ketindian gerobak iki cikar gepeng kon. Akale gerobak Iya. agak yamjuk menisor utawa aku jange keblekan. Hmm. Ana kangkangane sapi. Lho. Dene ngelak ya nyusu dek sapi iki. Kok iso iki lho? Ngomong Ono ngawur. sore asli sono kangkangane sapi paling kon ketiban dorane sing gede. Ya kon tak kandhani. Ya. Delok ndak lampune motorku delok is tak dim iki delok. Lho, Jarak jauh, jarak dekat. Bareng kon apa kon centeli ting. Wah, kon nyolo jangkrik ta ya apa kon iki? ya gak apa-apa ya takoni. Tapi lak menjaga iku keselamatan artinya iku peraturan lalu lintas. Wah, gak susah. Nek cikarku gak tak kei lampu abang, tak kei lampu strongking. Iya. Nek dikerubung arek cilik-cilik. Lah ganggu lalu lintas. Ono benere. Sebab apa jare umang untuk menjaga ketertiban lalu lintas. Iya. Dikai lampu ting abang. Gak menjaga lalu lintas iku. Apa? Pancene cikarmu gak oleh mlebu kutha. Mlebu kutha macet kendaraan sak Surabaya. Lho, kon ngerti sih? Anane cikarku gak oleh mlebu ndek jalan iku ndek kutha. Soale lak ngeman ambek cikarku. Ngeman apa ya ngrusakno aspal ngono niku. Demen karo pemerintah. Soale nek ana bahan-bahan kirim nek gak nganggo kendaraan aku repot. Mulane Masalah. demen. Wis sik ta. Iku apa pelenge kok teko kayu. Ate nimbang kon sopir kecekel ana swidak jaran kon. Kecekel tak bayar, tak tutup soal iku. Soale kon Lah kon gak isini-sini coba.
Mari ngedukno boto terus ngene geger betul cao. Cek nemenmu war kon. Kene apa? Wong kon diutang 10 towung ngono cao. Lho gak diutang. Apa? Lho soalnya keserempet pring sing mburi. Ngono omong. Saiki nae. Senajan awak dhewe wong nasib ana semono ya. Lho Sapa iya ngerti kon saiki keadaan nyikar iku jek soro. Heeh. Kayak men-men kon rada duwek didik terus nemen ya gak ero ya. Lha iki lho pendungamu kan ambek kanca. Pendungamu iki. Ayo melok aku ya. Masih aku nyambut gawe nyikar dodol pring ngene nyingone ndek omah iki wong sak kecamatan gak krasa. Ya pokoknya. Ya gak kerasa kok jaluk-jalukno. Lho. Coba kon usaha dhewe nek gak dengkek gegermu kan. Balik sopir kurang duit pelas nang Malang. Kon terus sik Ngerek. Kali Wonokrama sama Gunung Sari. Iku trucuke mbutuhno aku iku lho ya apa? Pring sak kabupaten. Ini andani. Lah iku siji. siji. Trucuk tok. Iya batine siji selawi ping 200. Lho, Paling satu muatan ki wis sedina kon mlaku. Lah aku sak berapa rit? Coba weng ping 10 balak-balik kon cek kelemer. carane saya anake tangga-tangga tak kon nggawa sitok-sitok. Oh, itu goyo. Lah apa kon bareng kon mlaku kelemer-kelemer sapimu kon pocet ceter-ceter. Lah apa sapimu kok adek ngetokno parem. Ayo, bobok parem. Wah, kon iki sampel temenan arek iki. Pengertianmu ya apa sih kok? Lho tak delok bobok parem. Ya tak sebut his terus brus. Iko ilere ngebros. Soale munggah kertep. Meniku anu war saja adek nyikar kon temen tak elingna Dik. Wangel golek seneng pangan kon. Coba ta padha-padha upamane umat menungsa ngono. Kewan iku padha menungsa. Iya. Cuma ya kewan itu berpikir, ya. Tapi tidak bisa bicara. Bicara, iya. Kalau manusia kan berpikir dan berbicara. Lah kok selalu gebuki kewan, upamane si putumu digebuk. Coba, gak loro kon. Sakjane ya perasaan ri aku ri. Aku job nyikar terus duwe loro puyeng ya apa sebab iki. Sapi lah ana ngarepku. Iya, terus. Terus iku lho ri. Wadah kenal pote terus puyeng kumat. Mene iki ya, kalau niku nek nyikar iku ya, sapi-sapi lanang sik kuat. Kamu kan golek sapi-sapi wedok kon cikak. Coba. Nek gak ono sisiane ngono gak. Kok nek golek hiburan. Senengamu kok sapi wedok kuru. Apa sebabnya sih aku nggawe sapi wedok? Lak mlaku iki ndek tuang-tuangan bek kesepian. Wis, kayak gini War. Iya. Wong awak dhewe iki nyekel dhuwit. Lho iya ri, iki mang aku Aku oleh. mari di charter kemanten iki Mang Iya. nang Bandung. Aku lak nyetel bis iki. Nyetel bis. Nyekel apa? Bis. Paling kon yang ini bis Semarang Bandung. Charter kemanten kok. Dicater ta? Iya. Bek ndolek muatan. 50.000. Cekel tangan War. Lho aku ya gak ndudene iki lho. Oh, pong iku mbakku kresekan. Mbakku kan welu-welu plastik. Kono isi di sini war Sing penting iku buktine ri. Ayo. Oh niku nggawa mbakku sopir kayak aku no. Apa? Mbakku iki mbakku enak tak kae. Lho nek enak njaluk didik. Ngomong. Kon tak kandhani. Ayo nang kenal aku nih pertelen. Endi? Lho Tini lho. Mati. Tini ndi? Lho iya. Warung pojok pertelen. Oh, Tini iku ta. Arek ayu iki ta. Lho. Anu Tinine yumut iki. Ojo. Apa iki? Oh, arek kewadasen iki Tini. Ayo, Ayo rono. ngombe-ngombe ya. Ayo tak berkeli kok. Ayo.
Sembarang kowe kan sing merentah. Badhe titik ya lumintu. Masih ya ana rugi untunge tak jonggo-jonggo dhewe. Sing penting ki nak penghasilan. Ati ndek anak wedok sitok. Wayune wong sak dunia internasional. Ayo apa? Nah aku sing nunggu sepi pamring kan apa-apa. Lho apa anak-anakku sing nunggu lho. Wadah wis. Wong sak Indonesia iku nglumpuk dadi situk. Nang diarek iki. Wis samene. Kan Pak, kenapa? Ndi karo? Iya. Lho, Dek sombong iki. mangga. Wadah. Masalah makane kon kerasan ora kok seneng golek murah-murahan terus. Sapari. Wis kadung mlebu separo re jange bali Bapak ini sing nunggu. Iku ta? Iya. Jange balik sukan yo saya kopi-kopi tok ae. Cacak kalah cacake mlebu ae. Butuh kenapa? Oh nggih. Mangga. Wah, warep-arep tak Enten bir. Wenten. Bir Nggih. sakrat mawon. Oh, nak sakrat buat nenten kan tutupe tok ni wau. Sampeyan iki dodol bir Enten kontul. Kontul enten. Nek kontul mboten enten bekok nggih arep. Kon iki ngomong apa bekok-bekok. Bekok napa sih? Bekok. Oh, bekok. Nggih. Oh, enten Dek, enten. Biasa mawon. Biasa ta. Nggih. Biasa Sate 20 sunduk. Oh, sate 20. Sate wedhus. Wedhus. Wedhus cilik napa wedhus? Kuru. Nek enten wedhus blending. Sampeyan iki napa? Sampeyan beleni wedhus gedhe ta wedhus anakan? Lho, kalian niki nambat enak mboten kari. Sing balunge nom nek saged sampeyan golekaken wedhus sing tas lahir. Tas lahir nggih. Pun nurutin niku sego rawon mawon segone dhewe dudu dhewe rawon. Nggih. Rawon. Rawon apa, Dek? Nen? Rawon apa? Letari Rawon dhisik. sapi. Nggih. Sapi Jawi napa sapi Puan? Lah niki sing enak nggih, sapi Inggris mawon. Pun sapi aja sapi Inggris ah. Apa? Sapi songkel. Sampeyan yo napa yo nari sapi puan sapi Jawa. Lho nek mboten nari mboten neco, mungkin sampean bae pengin sapi sing wedhe biasane sapi Jawi. Wonten sampeyan juga akan bir, sampeyan ki nek doyan bir sampeyan kula biri. Nduk. Nggih. Dibiri lho apa sih, Dik? Kula niki lak doyanane bir sebab kula niki sopir. Nek kirang rasane dadi kula niki terganggu kesehatan kula. Nggih. Bir mawon 10 botol. Lah sampeyan ki nek doyan bir nggih kula biri kali menawar. Pun nek bir mendemi sampean susu mawon beto mriki nek sampean doyan susu nggih kula susoni nggih. Dik, sampean niki napa sih? Nyusoni sampean niku lho napa carane? Maksude niku ngombe susu bareng ngoten lho. Ngoten ta. Nggih. Susu nggih? Nggih. Susu Nggih. Susu kebon apa susu bandeng? Sing enak susune wewe gombel niku. Ya gak ono susune wewe gombel. Sampeyan saged usaha susune Pak Min. Kan kok susune wewe gombel. Wong telu tak rasa-rasakno blakrak iki. Iya, niki lho, susu rabuan iki lho, susu rabuan. Susu rabuan. Rabuan iki kalengan. Oh sing kalengan. Kali sampeyan padosaken rokok. Rokok. Nggih, rokok. Nggih. Dik, Dik, doyanan kula. jan mriki mboten kudanan, Dik. Mboten. Kok kepiur sih, Dik? Omong kula pancen gebros. Kepiur sih. Oh, niki napa bocor niki? Kanca kula niki lho. Waran gak ono cendelone iki. Oh, mulane, Dik. Kepiur nemen. Sampeyan tumbasaken rokok kretek kula. Nggih, sampean tuh. Lah niki kanca kula doyanan. Warung sampean iki non stop nggih, mboten tau tutup. Mboten biasa, Dik. Mulane rek warunge sawang tok sama sangit ngene. Bun teh mawon, teh mawon. Teh nggih. Nggih. Pun Warung nang bersih Mbak. lho iki lho. Iya. Iki. Iya. Ngono tunggu nak. Siwan, Tinggal mlebu nang mburi ya. Delok kora-kora emang lho. Nyelang surine. Gaya Tak berai. ngomong. Iki lho Ri, masih mangan-mangan godhong tok gak apa-apa. Ri. Cikarmu lho, pikirin cikarmu. Ya apa? Sapimu suntikno. Wis nggerik-nggerik men niku kon kerjakno mati sapimu. Kon kok aduh waduh pamer. Ngono kok surine dipamerno surine Ngono baru iku. iki lho Dek jare nang Semarang. Iki rokok apa diketok iki? Omong Penjalin. Kok niku rokok penjalin.
Wah, kon niku masih golek perangsang iku nemen kan. Dik, Ini nem ta, Jak? Biasa, Dik. Napa? Kak melok berpakat nik-nik. Ngobrol kenik-kenik kono. Sampe niku ngeber saya wong ngomong mawon. Berpakat-kenik iki. Ngomong-ngomong. Kak melok piknik kan? Teng pundi? Skor kidul. Wah, sampe niku Lho, kadoan. meneh tak gawakno Toyota. Ini ya. Toyota. Heeh. Niki sopir Toyota ta? Lho, sopir aku. Masih aku kayak sopir. Dik. Sopir Iya napa? tapi cikar. Meneh Kon buka wadi. meneh digawakno tebul menawar. Walah, Tak delok warungmu piani kok, Dik. Meneh tak gantine nyar wis. ganti napa? Lho, pring aku lak jerakan pring. Diganti pring iki lak dodol cikar ya meneh. Bangkrut kon gak iso nyambut. Bapakmu nek ngomong ya karo kon tariyen Pak, butuh trisik tak gawakno trisik meneh. Kenapa sih? Lho enak bapakmu mati gak gawe wis. Sampe niki durung dadi mantu wis ngancam. Apakmu jek senggel ta? Kula? Heeh. Nggih. Ayo karambol. Ngomong-ngomong kon niku. Kak iku aku ya jek gak duwe bojo. Oh, sampean jadi ijen. Legan. Joko? Lho. Tak ana menawar iki anak papat ya. Joko kok anake papat. Nek aku lho Pegatan, sawangane kaya wong tapi Elek. durung tau duwe gandengan nek aku. Walah, Lah sampean bandel pasang nopo? napa? Oh? Ya, Sering ada gandengan. pasang opo? Jarene digandengan. Lho gak ngono artine ndolek pasangan aku. Lho, Dik. Pasangan apa? Kayak belanja. Lho duit Di pundi? 100.000 iki. Iya, Saestu ta? Kayak adem-adem pikir ya. Setoran 12 dino iku. Lha apa? Oh, masih ngono gak. Banter aku golek duit. Timbangane kon klemer. Coba 100.000 kawan ya. Niki suwakan kula ta? Ya aku Sampean? sawanci-wanci rene ya, teriman dengan normal. Ngoten ta, sawanci-wanci. Bila. Nggih, matur nuwun nggih. Cacak gak iso ninggali apa-apa, Dik. Lah napa niku? Kok Warung dibuntel sih? gak ngono warungmu saiki tutupen, ayo nang tuku siola. Lah napa? Sak ketokmu jupuk ndek kono. Terserah kon. Iya digepuk sing dodol. Lho kok Kon kemuruk nyolong. Gepok ya terserah kon, Dik. Kon kenceng yo apik, kredit ya terserah itu. Ah, sampean niku ngeternak sampean. Ha iki jas iki kok kan bapakmu, ya kon ndelok bapakmu Sampean niku melongsong. kok atas nyukani kula. Ya jas. Iki Ya, sepatu, sepatuan, nggih. sepatu sisan. Tak Sepatu trono apa wong sandal japit kon peniteni ngene. Lho nek wis kari kaos kutang Iki lho, ambek. arloji iki. Saestu ta. Batu 31 Dik iki. Kok atas batune? Iki sonder, iki wis sonder katik muter Dik matek-matek dewek ya niki. Iki Miki Dik iki, Miki. Waduh. Heeh. Matur nuwun nggih. Lah sampean menenten ta? Lho, ndek omah wis. Jauh kali kaos kutang tok ambek iki lho ya. Celana Sampean niki cekak. menek medaya napa di warung mriki? Banyumu agung tak adus. Heri. Sapari. Sampean niku. Iki sapa rik kon? Lah kon ya apa kon ya Malah ngene kaya- ya. Tik. Sampean Lambimu niku napa? Klambi sampean mencoplok niku. Ya, Pak Dik. Ajeng lan napa kok mencoplok? Olahraga. Wah, Heri, kon kari kaos tok, aku kaos tok, kartokan jekak iki siapa sih iki? gak apa-apa sih demi kebutuhan. Halo. lho. Aduh, adas. Loh, aku lak semuanya meneh aja nih. Lho sisa saiki ta? Yo, Wis sampean tukokno pisan iki, Mas. Wis ya. Ayo tukar cincin ta awak dhewe saiki. Kok cincin sih? Oh, iya. Cincin. Oh, tukar cincin. Lah iya. Dik, sapa Loh. iki, Dik? Wih, lho awak. Mari iku gak ono genteng ta? Waduh, wis mati cekel aku ar. Malah apa no kene? Cekeramu jauh ta? Ya apa kene? Iki lawale kertu. Lho jare brek kok nyopir. Lah saiki kok Nyopir. duduk sumur ta nduk kene. Lho enggak wong rong dina mbek Sapari dadi rambutan Aceh aku iki. Sampeyan tak kandhani Mas Tolo. Wong loro iki mangoncor-oncoran pakaiane dikeno aku. Lah iki apa? Iki malah wetengku mulus ta terus kidu. Anu, jange ngesis, ngesis. Oh, kan iku. Angin-angin. Karepmu kudu seneng karo Tini ki ta? Oh, cara Iya. Wah, oh, ojo Jange ngono ngomong ta, iya Rek. ki sungkan lho, iya sakjane. Oh, ya wong ndelok-ndelok ta, ya duduk pantange. Bojomu lho, kate nglairno kon iku wisan. Waduh mati cekel aku. Wis mulan. Kamu jauh di pacek lamu. Yo apa bojomu kate nglairno gak kon reken. Waduh pikiramu ya apa ri. Kamu nawari sing wedok deneng-deneng wong perkara utange gak nyari-nyari iku lho rame ndok mamu iki, Mang. Walah utang mek 7 bulan ae lho. Oh, dadak panas-panas nduk kene. Ha iki balekno iki klambi. Tapi aku dirampas kabeh bojo. Eh, Bang rampas ngono lho, wong Wah. dikai dhewe. Kamu tak kei sih?
Dikeki ngono Nah, lho. aku sing lali lah. Wah, rek, ngerti ya iki jange tak bina rek iki. Lho, napa lebono Bina. Kaya anggotae. Lho, nang ndi Rama? Apa sapa sih, Mas? Bapak tak anak muri. Lho. Lah niki tontonane pun teko mboten kathokan mboten lamben iki. Lha iki malah apa iki? perasaanmu monyet ta. Ini nek ngomong gak celonon gak kelamben. Sapa iki? Lho, lah niki kanca kula. Kumangane lho, Pak, karepe Iya. jor-joran wong loro iku. Pakaiane gekno aku arloji, klambi, celana. Tapi duduk karepmu tah karepe wong lanang iki. Karepane Pak Camat nih, Pak. Apa? Wis sakniki Pak, Iya, iya, sesene iya. ya iki gawen pakaianmu. Balik Sing lah, nang Gelangmu. ngono ta, ana wong wedok kok aja jor-joran ngene gak apik nah, Iya. ya. Aku iki jange kawin. Lah bojoku iki apa? Lah saiki aku seksenono. Senono. Dino iki aku tukar akik. Keliru. Apa? Keliru nah. Tukar napa? Cincin utawa ali-ali. Ngono lho. Cincin sak grame gak gablek. Ngono ta. Wedok iki jange kon rabi. Iya. Durung kon rabi tak incipane dhisik. Lho, Ah padane Maksude ku ngene lho, jange kon rabi lak gawe jajan. Iya. Tak incipane jajane ngono lho karepku iki. Oh, kanggo tukar akik iki ya. Ya yo. Wis ana jajane, Dik. Ya wis. Kapan kan Lho tukar? saiki ya iki Motormu ya apa? Hah? Pengiringe terus Iya iya, cuma tak, auto tanki. tak sumbang sementara iki wis kana duit bensin kira-kira 50.000. Gak nyumbang iku tambah rata-rata. Kok nyumbang kok ngono carane. Motormu segrek-egrek wis gak usah wis karepmu iki. ya apa nah? Ya sakniki mawon monggo ya diresmekaken nggih persoalan tonangan iki mun sampe tini niki diganggu wong liya utawa Iya, dijaluk iya. wong liya disukakaken ngoten lho. Iya, iya. Dijemput lho, Pak. Ya gak apa-apa nak mamulo kabeh kok wis padha hati-hati ya. Nggih, nggih. Saiki anu mari adikmu mari kongkon nyanyi Ngono ta. kanggo hiburan ya. Wah, emang nanti arek ku nak mburi pe. Adik. Ngono. Apa nih? Nyanyi apa, Peng? Kilo, Peng? Ayo, Peng. Kon pinter nyanyi, Peng. Oh, iki ta. Nah, Apa nih? Wah, nyanyi apa aku iki? Wes, tak niru nyanyi-nyanyi iki tandi aja. Wes, nyanyi aku dhewe.
apa kon sik duwe lagu siji. Sing ndi sih? Iko lho, Telaga Sarangan. Wah, cocok iku wis. Iso, Peng. Iso iku. Nek ya apa? Apa-apa. Ya wis terusno. Wah, wis. Sunyi. Jamai. Yono nek bentang penyanyi.